Sholat Jumat atau Jumatan ini enten syarat wajib. Enten syarat wajib. Ini ku siji wong Islam. Nomor kali sampun balik, sampun dewasa secara syariat Islam. Nek lanang berarti di sampun medal mami sperma mimpi basah istilahnya. Utawa nek wedok saged ikhtilam utawa sing paling umum niku medal khed. Nek sampai umur gangsal welas kok dereng ngalami medal mani ikhtilam utawa medal khed menstruasi, mongko umur gangsal welas dinyatakan sampun balik. Lajeng nomor 3 syaratnya niku akal sehat. Akal sehat niku nek ditakoni saged, nek ditakoni pertanyaan sederhana saged jawab. Jenengmu sapa? Ngomong di ngoten niku. Jenenge bapakmu sapa? Ditakoni pertanyaan yang sederhana, dulu tambah dulu. Ngoten niku saged jawab, berarti akal sehat. Mboten kudu pinter. Nomor sekawan gini ku merdeka, mboten budak. Sedanten sakniki pun merdeka sedanten status. Dan ini nomor gangsal. Gini ku dzukuriah utawa lanang. Syaratnya dari Jumatan gini ku wonge kudu lanang. Berarti sing diwajibno Jumatan niku tiyang kampung. Tiyang estri boten wajib boten wajib. Bukan boten angsal boten, tapi boten wajib. Berarti nek derek angsal boten. Angsal sebagian masjid niku mengakomodir jamaah estri sing derek Jumatan diparingi panggilan piyambak. Dan sisih nonton diparingi satir piyambak nek enten sing derek. Nggih kula tak senten. Nah, di masjid pondok kita saya. Tapi ki enten boten. Boten nggih. Nah, boten napa pancen boten wajib. Wasihatu lan sehat. Nah, sakit boten wajib Jumatan. Sakit sing napa sing boten wajib Jumatan? Sing boten saged budal. Sakit sing sampai menyebabkan piyambake boten saged pinuju teng kene panggenan Jumatan saking dalu teng panggenan Jumatan rekoso. Contoh ngapunten stroke. Seworo tapi budal Jumatan. Umpami kok tiyange teng kursi roda, Pak. Sakit teng kursi roda. Nek enek sing nyuruh, nggih, enek sing dampingi, maka boten napa tetep wajib. Tapi nek boten enten maka boten wajib. Boten enten sing nyuruh piyambake. Apa maneh gone nang dhuwur. Terus Jumatane nang iso gak gludung. Nah, bahaya ini tambah. Nah, maka nek membahayakan piyambak ini malah boten wajib. Sakit-sakit sing sampai menyebabkan piyambak ini pun boten sakit berpindah tempat dari panggenane teng masjid. Nek sakit sing namung ngapunten sing tasik saged berpindah tempat tapi kaya umpama gatel utawa maka tetap wajib Jumatan. Terus niki istiton. Istiton niku omah-omah. Niki statusi ndukure mukim. Nggih. Jenengan niku kan pun gadah omah-omah teng mriki. Senajan to mungkin jenengan sebagian enten sing boten lahir mriki. Tapi jenengan pun dalem omah-omah mriki statusé daleme jenengan wis domisili mriki, pun KTP mriki, maka jenengan istilahé mustautin. Wong sing omah. Apa maneh sing lahir mriki tambah. Sing lahir mriki ya omah-omahe nang kene, bojo sak anak keluargane teng mriki, maka niku mustautin. Maka wajib Jumatan. Niku mangke benten kalih mukim. Mukim niku wajib Jumatan, tapi mboten saged nggenepi wilangane jamaah Jumatan. Nah niku. Niki mung Syafi'iyah iki. Dadi kaya kula niki mukim.
Kula niku secara KTP niku tasih Jombang. Kula tak mriki namung nyambut damel dan niku lebih dari 4 hari. Tiyang niku nek manggon ten siji panggonan luwih saka 4 dina maka dihukumi mukim. Dihukumi mukim. Nah, kula niku boten mustautin hitungane mukim, tapi tetap wajib Jumatan. Cuma kula boten saged genepi atau boten termasuk wilangan jamaah Jumatan. Karena monggo Syafi'i yang mangke enten napa niku wilangan minimal jamaah Jumatan. Niku sekawan dosa. Lah sekawan dosa niku diitung saka sinten? Saka mustautin. Saka tiyang sing omah-omah ten mriki niku. Dene wong sing mukim kaya kula boten diitung. Napa malih tiyang musafir? Nah niki. Musafir niku mangke enten sing tetep wajib Jumatan, enten sing boten wajib Jumatan. Sing boten wajib Jumatan namun sholat zuhur nggih, maksudnya boten bukan gak sholat boten, tapi boten wajib dari Jumatan, cuma sholat zuhur biasa. Niku tiyang sing lunga sing budale saderenge subuh. Umpama kok piyambake budal saderenge subuh napa jangkale napa bahkan kemese budal piyambake terus napa niku tasih tenggene tempat tujuane, maka boten napa-napa boten Jumatan. Boten napa-napa boten umpama jenengan badhe tindak tenggene Jawa Barat umpama ten Bandung. Terus berangkate dina Kemise apa Rebo. Terus Jumatan tasih mriku. Senajan to jenengan ten dalem. Ten pun ten dugi ten griyane sedherek. Dina Jumat. Perjalanan kan paling ya sedina. Kemise pun dugi utawa Jumat iji pun dugi. Maka umpami boten dari Jumatan boten masalah. Karena budale saderenge subuh dina Jumat. Tapi nek budale niku sak badane subuh ijine napa siange maka tetap wajib Jumatan. Lah Pak, jeneng perjalanan meskipun jeneng perjalanan tapi wajib Jumatan. Napa ora nggih mergo tiyang sing lunga dina Jumat sak badane subuh niku hukume haram saja. Dengan syarat piyambake nek umpama tetep niat Jumatan, tur tetep melok Jumatan, maka hukum perjalanan iki boten cita haram. Karena dilaknat kalih Allah kalih malaikat. Wong nek lunga dina Jumat sak mantune subuh. Karena resiko gak Jumatan. Tapi nek pas budal niku kita niat ya Allah kula budal dina Jumat ijing iki karena mungkin badhe takziah napa-napa kepaksa budale dina Jumat ijing. Maka jenengan niati engko nek wae Jumatan tetep melu Jumatan. Maka betul haram. Betul dilaknat. Ora siko saestu tiyang budal Jumatan sak mantune subuh. Karena saras-saras normane wis tasih tutuk dalan ora saras. Wa syaraitu fi'liha, syarat ngelakoni Jumatan. Wa syarat wajib. Saniki syarat ngelakoni Jumatan iku salah satu telu. Antakuna al-balad misron au qaryatan. Jumatan iku diwajibno nek tenggene wilayah pemukiman penduduk. Baik niku desa utawa kutha. Artinya nek ten daerah niku mboten ten pemukiman penduduk, maka mboten wajib Jumatan. Tidak terpenuhi syaratnya. Contoh pas wae nganu tengah hutan. Tengah hutan utawa munggah gunung. Lah niku kan mboten tempat pemukiman penduduk. Maka mboten saged Jumatan niku nggih mboten wajib nglakoni Jumatan. Tapi ya salat zuhur biasa. Termasuk riyen enten fatwa, enten pitakon.
nek pas lagi numpak kapal layar niku, kapal sing ageng niku numpak kapal tengah-tengah niku dina Jumat pas Jumatan. Niku enten sing tanglet ya. Niku wajib Jumatan mboten. Lek ningali syarat iki Syafi'iyah mboten wajib Jumatan karena kapal niku mboten pemukiman penduduk namun alat transportasi. Sehingga nek pas Jumat tenggene kapal nonton niku ya salat zuhur biasa jamaah zuhur. Tapi umumnya kata sing penumpang protes. Lah yo kowe Jumat kok salat zuhur. Kata sing penumpang protes, tetep jaluk Jumatan. Ya akhirnya terus enten fatwa akhirnya. Ya, fatwa ya termasuk syad, ya, termasuk tidak mutaat, tidak kuat fatwa kados sing umum ngeten iki. Tapi akhirnya dilakoni, mergo wong dijak salat zuhur biasa mboten turun. Nah, akhirnya ya Jumatan tapi kapal. Ya terus bae bareng. Mboten ono ada fatwa yang membolehkan. Bahkan malah enten kejadian malih teng Jepang nek boten salah. Kula diceritani Yai saking Lasem niku. Yai masyaallah keturunan Yai Bendo iki. Yai Lasem niku enten TKI saking Jepang. Niku berusaha bangun masjid. Jumatan itu sajane boten kudu nang masjid, boten musala nggih saged. Pokoke tempat pemukiman penduduk. Cuma nek wis ana Jumatan teng ngene Masjid Gendol mriki mboten angsal ngadakaken. Karena Masjid Gendol tasih muat. Nek niki ngadakno saingan Jumatan, malah sing niki sing mboten sah. Karena sing pertama niku tasih saged kecuali nek pun mboten muat. Semakin kata penduduk Gendol akhirnya kepeksa gawe Jumatan malih. Nah, mboten napa-napa. Tapi selama niku tasih kantor tidak ada perselisihan antar penduduk, maka harus di satu tempat, satu wilayah. Nah, ke Jepang niku para TKI niku ngadakno urunan dadi bangun masjid. Masya Allah, kangen luar biasa perjuangan dari kita. Duwe bangunan kuwi Pak. Akhirnya kaya nyewa apartemen sak lantai. Digawe masjid. Oh, digawe masjid dadi gawe salat. Terus kaping ada Jumatan niku kudu izin karo pemerintah niku Pak. Dilarang mboten angsal. Jumatane mboten angsal. Oleh diadakno niku Sabtu. Oleh ngadakno Jumatan tapi Sabtu bayang Pak. Tak miring ngeluh. Kalau yang ada pas dino Jumat ini, bu alasannya apa hari kerja nopo pulau kesukaan alasannya. Terus akhirnya ada noy dino Sabtu, lalu Sabtu kan gak Jumatan, istilahnya kan Sabtu Pak. Ini gue akhirnya lah terus pilih, tapi wong jalur Jumatan, dia gak no dino Jumat, gak oleh harus Pak, jalur oleh dino Sabtu, masya Allah. Dari ketokan, makanya kita disyukuri alhamdulillah. Urutan Indonesia itu sengaja to kata kurangi, ini mungkin kita mampu kata kurangi, mungkin pemerintah kita dari sisi ekonomi nih, politik ini, nopo kata kekurangan ini, kita dongak nolak untuk Indonesia ini tambah saya. Tapi yang penting kita syukuri, yang perlu kita syukuri. Kita niku tasih saged ngibadah kanthi sae, kanthi anteng, kanthi tenang temine Indonesia. Durung karuan Pak kita saged tenang ngaji kaya ngene iki kaya teng wau teng Jepang, ternyata mboten saged carane dhewe mboten saged. Kita nang kene sakjane dhewe ngaji Selasa gak iso Rebo wis enak. Wong mriko mboten asal. Mon aturane ketat. Pertama syarat yang nglakoni Jumatan dilampahi dening pemukiman penduduk. Dalamnya pemukiman penduduk nopo kutha nopo desa. Wa ayakunal adat nang isi aturan mau jumlahe jamaah arba'ina min ahli Jumat minimal 40. Minimal 40. Pak lha gak iso caket 40 nopo. Nah, niki syarat 40 niki sekawan dosa niki syarat saking madzhab Syafi'iyah.
tenggene madzhab litune mboten sampai sekawan terus. Iki pancen maksimal iki tenggene paling kathah iki syaratnya tenggene Syafi'iyah. Mergi memang enten hadis sahabat ditangguti apa nek wis 40 wajib Jumatan, iya wajib. Akhirnya sing 40 niku didamel pakokan. Tapi madzhab Hanafiyah, madzhab Malikiyah madzhab Malikiyah niku namung kalih welas. Wong rolas tok wis sah Jumatan. Saking pundi dalile rumiyin Kanjeng Nabi niku ngawontenaken Jumatan. Ngawonten Jumatan dilarang pas enten pasar kaget. Pasar kaget niku enten kafilah dagang nggih. Moro-moro dugi tenggene ngajenge Masjid Madinah terus gelar dagangan. Kafilah dagang niku. Jamaah teng Masjid Madinah niku buyar. Sami royokan selakan tean. Namun wae Jumatan buyar, tapi Kanjeng Nabi mboten menghentikan khutbah, tetap dilanjutkan. Terus dihitung tenggene masjid niku namung enten tiyang kali welas, termasuk Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar sing imane wis kuat-kuat. Nah, sing imane sing ciloyo-loyo niku wis padha buyar, tapi Kanjeng Nabi tetep melanjutkan. Nah, niku didamel dalil bahwa Jumatan itu senajan dilakoni wong rolas tetep sah. Malah sing sangat niku Hanafiyah wong telu tok gak apa-apa Jumatan. Wong telu tok gak apa-apa Jumatan. Alasannya apa? Alasannya Quran itu ndawuhaken kan ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati yaumil jumu'ati fas'al niku fi'il amr wake'e niki jamak mudzakkar mukhathab. Lah jamak niku tenggene bahasa Arab niku diitung mulai telu. Nek siji niku namine mufrad, nek kalih namine tasniyah utawa musanna, nek tiga ke atas namine jamak. Berarti sembahyang Jumatan atau Jumatan niku minimal wong telu wis oleh. Nah niku alasannya madzhab Hanafi. Oh, terakhir wa ayyakunal waktu bagian waktu Jumatan niku waktu zuhur. Waktune padha kali zuhur. Memang tenggene beberapa hadis niku enten sing bahkan waktune sadurunge zuhur enten. Tapi sing madzhab Syafi'i iku waktune Jumatan padha karo waktu zuhur. Lah lek pun lewat yo napa? Fa in kharaja al waktu au quddimat asyurut suliyat zuhur. Nek umpama syarat-syarat sing wau tidak terpenuhi, syarat sing wau tidak dipenuhi lan penduduk, jumlah dereng tiyang sekawan dosa atau wis kelewat wektune, maka mboten saged dikodhok Jumatan. Nek wis lewat, maka kudu diganti ngangge salat zuhur biasa. Ngoten nggih. Oh, nanti saya tanda-tangan masalah Jumatan. Monggo. Pertama tadi mengingat syarat Jumatan itu kan penduduk yang berdomisili. Iya, domisili. Terus bagaimana? Dan syaratnya mungkin ada yang 3 orang 12 itu tadi. Iya. Bagaimana kalau Jumatan itu di wilayah pabrik yang besar dan itu bahkan bukan orang yang domisili di situ. Iya. Itu kan syaratnya tadi yang berdomisili di situ dan itu cuma 3 atau berapa. Kalau itu bukan orang itu semua gitu loh maksudnya. Iya. Nah, wilayah pabrik, masjid rumah sakit, ya. Terus pokoknya masjid fasum. Apakah niku bisa tergolong mustautin? Nah, niki nek ningali mustautin niku ngenten Pak. Tidak harus tiangnya bertetanggaan dengan masjid niku, tidak. Dia dengan tempat kerjanya niku umpama terpaut tidak sampai masafatul qasri, tidak sampai 80 kilo. Wong lek kerja musuh sampai 80 kilo. Jarang lah, enten tapi jarang. Paling kan cara kene kerja nang Ari. Umpama kene kerja nang Sragen, umpama. Jaraknya kan tidak sampai 80 kilo. Maka niku tasik disebut mustautin. Karena jaraknya tidak terlampau jauh. Tidak harus yang mustautin itu harus napa niku di sekitar
lingkungannya antara dalam jenengan kali masjid itu pirang kilometer boten. Meskipun di lingkungan yang kerja seperti pabrik wau, tapi piyambake kan tidak terlampau jauh, tidak sampai mencapai masa Qasri dari tempat tinggalnya, maka tasih disebut masjid Jumatan. Jadi dia pergi ke pabrik itu posisinya beliau bukan musafir, tasih tautin, sehingga tetap wajib Jumatan dan bilangannya tasih saged genepno. Niku nek napa sami kecuali kaya rumah sakit. Rumah sakit niku kan kathah sing saking luar daerah, pasiennya terus penjemuke sing jogo macam-macam niku. Niku nek umpama satu masjid atau satu masjid Rasul niku tidak ada yang domisilinya sekitar situ dalam radius masa Rasul Qasri, maka makin derek pendapat sing niku wau sing 3 atau cuma 12 niku insyaallah enten. Mosok golek wong telu sing mustautin utawa sing 12 mustautin boten insyaallah. Andai kata tidak ada sama sekali koyo ten kapal wae. Ten kapal itu kan wis boten mungkin, Pak. Nopo wong tinggal itu kan boten mesti perjalanan kan jauh sekali. Nah, maka teriku tidak diwajibkan ada Jumatan, maka ada sholat duhur. Tapi andai kata kok maksa pengen Jumatan tiang sing terkakau, maka dia pendapat sing membolehkan. Salah satu dari pendapat saya Sapi tentang fiqh sunnah, tapi sajane niku boten utama, boten mutabar, tidak bisa dibuat pegangan fikih, hanya dibuat untuk waktu-waktu darurat nonton itu. Tidak ada pilihan lain kecuali ya wis mergo wong gak gelem dijak duhuran, ya wis akhirnya ada Jumatan nonton. Nah, nek sing wis ngerti-ngerti ya wis sholat duhur biasa nonton. Nonton nggih. Pun enten balik cekap. Enten nggih, untuk bagi perempuan yang tadi dikatakan bahwa itu tidak wajib. Nggih. Apakah itu berlaku hukum sunnah? Dalam arti ketika dia mengikuti Jumatan pahalanya double. Oh, lagi saya nih, nggih. Yang ekstrim niku angsal derek Jumatan siji. Selain syarat-syarat niku nggih, hitungannya kan berarti sunnah. Hitungannya derek Jumatannya sunnah. Tapi bukan berarti terus kemudian dia oleh sunnah terus kemarin kudu duhuran malih mboten. Tetap jenengan lek derek Jumatan mboten perlu sholat duhur malih. Ini mana saya lho. Nek pun waktu Jumatan tidak perlu ngelakoni sholat duhur. Pahalanya nopo double. Mergo jenengan nek sholat duhur mboten mungkin jamaah semono kakae. Nggih mboten. Jenengan senajan to mumpung bapak-bapak Jumatan ayo ngadakno nanggone mushola sholat duhur. Nggih mboten napa-napa. Tapi kan jumlah jamaah tidak mungkin sebanyak yang Jumatan pas tenggene masjid. Artinya umpama kok di masjid gitu kok difasilitasi kangge jamaah ekstrim dan jenengan tidak kerepotan atau tidak masyakot antara budal nang omah dengan boten ninggal anak bayi, boten ninggal wong loro nang omah ramutan. Artinya tidak ada napa sesuatu yang genting lek jenengan tinggal, maka sebaiknya dari Jumatan mau boten napa. Lek rumiyin Kanjeng Nabi memang tidak mewajibkan karena niku. Saya tidak boleh yang la Jumatan, tidak ada Jumatan itu kan lisobi anak kecil. Niki wau kan syaratnya dalek. Terus lil sakin atau lil narid orang yang sakit. Terus lil mar'ah. Terus lil abid atau lil amah. Wong sing budak, terus kali sing mar'ah perempuan. Tidak wajib karena apa? Biasanya yang ekstrim itu direpotkan dengan tugas rumah tangga. Terus jogo bondone sing lanang utawa jogo bondone keluarga sehingga tidak ikut Jumatan, maka diberi uzur oleh Kanjeng Nabi tidak diwajibkan Jumatan. Malah syukur alhamdulillah. Tapi kalau difasilitasi dan tidak ada sesuatu yang
nek jenengan tinggal sampai genti koyo bayi utawa wong loro, maka sebaiknya dari Jumatan karena ganjarannya gede. Ganjarannya Jumatan. Nah, yo akhirnya padha wong lanang akhirnya padha. Sampai sing wong lanang wong wedok kok nglakoni amal saleh, ganjarannya berpeluang dan berpotensi yang sama. Nggih. Kulo kimpen manfaatnya subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.